Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh kagem Bapak Ibu tamu dangen ingkang nembe kemawon rawuh sesarengan kali Tapif PO Wedding Organizer lan ugi New Arista Musik kangge anenggo acara sak mangke resepsi Mas Pengantin kalian Mbak Pengantin. Salamatamis pambuka saking kawula New Arista Musik kagem Bapak Ibu sedaya ingkang sampun rawuh. Thank you.
masa lalu. Wewo. Mereka bapak ingkang wonten wingking kepripun pak? Lagune menapa pak? Caping gunung. Nggih. Niki sing tertimbun masa lalu ben terkubur sekedhen. Lah nek masa lalune niku indah, nek masa lalune niku pahit kepripun Mas? Lah mulane dikubur sandamel nggih. Wah, mboten usah niku tertimbun masa lalu udah ditimbun sekalian nggih. Tanduri kembang ngedikil dadi mainnya. Kena didol ya. Iya, maring tukang dekor. Setengah tembang pamundut saking bapak wonten wingking menika bapak badhe joget mboten? Ongji, monggo. Kepripun pak, mboten usah isin, mboten usah rikuh pekewuh lah mbok mangke badhe nyawer mboten napa-napa. Nggih saestu. Nggih. Nek mboten gadah arta nggih nyawer salak mawon. Salake bapakte. Aja salake bapakke to ibune. Lah salake sapa, Mbak? Salak sinang kebon. Lah maksude? Inyong rungkrung mau wis dimetna rong kandhi, telung kandhi siji ewang. Oh, sekandhi siji ewang, Go. Sing akeh dhewek sing ireng. Soale iki rombongane ireng-ireng kuwi abang kan loro. Abang sing akeh dhewek sing ireng. Dadi akeh sing paling akeh bagiane kuwi sing salak ireng, Go, sing ireng-ireng. Iya, salak ireng go ireng-ireng. Ngapa, Lis?